Halo San, selamat hari Senin. Piye kabare? Sedih, susah, seneng, gantes, apa ngenes? Kudu disyukuri. Kuwi jenenge rezeki. Aku iki lara, isih dikeki lara, berarti Gusti Allah sing gatekno. Kudu semangat, ora kena sambat Senin males-malesan ora kena. Tetep semangat, yo. Otot kawat balung wesi. Kerja sing semangat nggo mbayar Mbak Elsi golek rezeki.